sebelas mengingatku mau tinggal lo. Kok telat tanpa sebab sing pasti larani. Aku kadung sayang kadung kadang kadang. Kandani Tonduk. Ya, Rene. Mbak Gopal, gimana? Dati ngene. Ojo berharap karo menungso. Ngopo soalnya? Menungso kira iso dijaga genduk. Nek kue terlalu jaga ki karo menungso. Dati neyom wirang. Loro besti. Loro banget mesti. Matur nuwun Mbah Gopal. Oh sabar hati, sabar ngadepi nandure kembang duka wira. Yonalah tenang, tanda tenang. Weng anggap aku sawatas kuncamu. Iki namung masalah tresno. Tapi kaya lara I'm not afraid to die.
tresno.